kuping muri apa kan dadi rumahe ora ono kaca ucul sapa wae tapi gedhe swara iki kaya yo mung lampai sak bolo waro yo waro suro menggolo satrio sapa Nalipo pancak ana ing sak jerone tetanggung. Woi, ayo penonton, ayo jangan rumpuk. Iki karo ayo wis teko. Kunceng langit gelap-gelap katon ong ler kincang sang mawi kandrung laruto sang kaharto sang sri koro koro bumi kunceng langit kunceng katon gelap-gelap apa to pratandane koro koro yoiku tangising bumi tangising langit tangising bumi lindu sedina tukul kaping pitu tangising langit udan gejet sabut lebu menika gara-gara jaman kuno menawi gara-gara jaman sak menika samya geger anggenipun sapa mirsani barisaning para warok ingkang badhe gladen wonten ing hanggang pagelaran samya ben kekuatan lan kasantosan kados menapa kripaning para warok semangga apir sani kanti pernah ning pecok ing dalu punika. Prajurit Liyoko. Oh. Bye.
kelurahan tengarane ngacure kong makuru kongso tetekat yo butulo pangkringing turangga esti rekata engkang tuwaja layu sepi yang sejati ini warok iku dudu wong kang nuduhake kambisian apa maneh pamer kadigdayan ngger nanging kudu bisa dadi tuladha lan pangarsa kang kaya mengkono iku gemah rahayu rahayu bekasane
Senopati, kembar Warno, kembar Busono, nadyan wanita nanging gagah dipeksa, wani maju ing pambaratan ora ana wedine kang sinebat putri saka nagara kang matoho satuhu kang wani maju ing peperangan bebet kadep pasuryane katon tindak pasuryane rerenging dia kang mangu we
Oh,